Apa iki sanyatane tresnaku ya omong kowe ayu sing ono ati bajingan aku wae ora wani ngono lho aku wae ora wani aku sabar Betul. Hei. Iya toh, bakal kegiatan akan. Nanti bak terjadi perselisihan muncul terlalu mulai. Ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus. Tinggal kaprah. Ora iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa dadi siji. Iya.